Panji Laras. Marvel Audio terima kasih. Ngaturaken sugeng rawuh ngarasane para tamu ingkang kehormatan. Ngaturaken sugeng dedhaharan sinambi midhangetaken campur sari Panji Laras tombo ning ati. Sela sugeng kondur, hati-hati di jalan ya. Iya. Wijaya Jana 35 matur sembah nuwun. Susanan Panji Laras. Satuan kutu, satuan nuwun. Ya. Saya gayeng ya di Erika. Semangat. Goyang kanan goyang kiri mak mumpung jek sore.